Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dwi Sulistiawati Septianingrum. Nami kula Fibrianika Dasafina. Nami kula Sastia Yugasari. Kita badhe maos geguritan ingkang irah-irahan Lena dening Swasti Ratri Eni Lestari. Jare omah utah getih iki swarga. Teklek kayu lan watu bisa dadi tetuluhan. Tirta tumrap amerta samirana sumilir ing pinggir. Sesawangan maneka rupa nyegel rumesep ati. Gawe ademing pikir, gawe ademing nawa. Jare Dewi Sri tansah ngayomi. Sandang, pangan, papan saben jalma keduman. Wah, lingseren jaman saya edan. Mangsa rendeng lan ketiga blandang kedabingan. Lemah bengkah, wit-witan semplah, bengawan lupir, mbleber tekan ngemper. Puwuhan ngebeki pelataran, papan gegojengan, ora kumanan kalau dengan. Sopo sing arep dandani? Yen kabeh jonmo murung tata, tan duwe rasa tanggap ing sasmita Lena.